sih lho Jan. Santai-santai sih rene aja yang bener balik lah. Kondi mau? Ke pasar aku Kang, ke pasar. Ke pasar. Ya, aku mau kan ngerbung bengan ana pit-pitan aku numpak sepeda. Sepeda elek iku sepeda ontok. Muter-muter bengan Kang. Cukup tekan ngarep pasar. Napa lah nang pasar barang. Aku ngorok ya Kang, ngarep pasar ngono ku. Terus aku tuku sing ana tengah-tengah pasar Kang. Tuku sing ana nggone tengah-tengah pasar. Apa itu? Memangnya mbok ukur pasar Bu. Meter itu sing tengah-tengah mbok tuku. Iya, pas tengah pasar tak tuku pokoknya. Ono orang gawe Ya pas tengah pasar lho Kang, iku arep mau sekolah kok. Tengah pasar ora ngerti. Ngono bakul lan apa. apa iku? Pasar iku tulisane piye pasar iku? P A S A R. Ayo P A S A R. Pusat pasaran. Iya. Yang dulu pertama apa? P P. Pol-polan. R. R. Di tengah-tengah. S. Ayo S. Aku tuku sing nang tengah-tengah pasar iku aku ngelah. Aku tuku sing nang tengah-tengah pasar iku artine tuku S. Ngono lho Kang. Kulan ora mudeng. Lah ngomong bengkong. Tuku es udah cepet ta. Rasa bengkong. Terus tak pasar mau lapo ae kowe awakmu iku lapo ae. Borong ngopo ngono. Wah aku bengan pasar wah ndelok menisan bar tuku es aku terus jalan-jalan ndelok pasar bakul sepatu. Berapa ditawani wong tawani bakulene ya anggere mantau-mantau aku. Jelas-jelas tak. Bakul sandangan. Murah-murah nak pasar iku Kang kene yo. Watah gak larang. Terus aku tekan los bon iwak Kang. Wah, ndelok iwak wah. Iwak akeh ngono. Iwak macam-macam. Iwak macam-macam. Ini ngono iwak sing celana Kang. Iwak iku sing celana. Kono ndase, kono buntute, kono apa iku teh. Siripe yo kono mripate nisanan. Iwak karo ndase karo buntute karo mripate nisan. Wah apa macam-macam. Iku jenenge iwak tahu karo iwak tempe. Iya Kang. Iwak paling enak sak dunia kok. Ya ana iwak sing anu neh Kang, ya ana sing celeneh neh Kang. Aku bengen kok iwak iku seneng aku bakule widok-widok kabeh arek. Enggak ono iku. Bengen nang nang pasar. Iwak iku ana ndase, ana buntute, ya ana wetenge apa awake, ya ana mripate ana kabeh. Nek ra kita tak delok Kang, gak kita blas didelok. Padahal ono. Gak ketok. Ora ono iwak ngono iku. Ono Kang, ora tau ngerti wae iku. Dase ya ono, buntute ya ono. Berarti ya ono. Siripe ya ono. Ya ono sikile ya ono. Ngerti nek iwak iku. Pasar kowe ora tau lutu pasar marai. Wong iku nang pasar kok ngerti iwak macam-macam. Wah apa iku macam-macam iku.
iku jengene iwak kotok. Ora ketok kang tutupan godhonge. Iku iwake. Lah dalah. Nek ngene iku dak akeh tunggale. Pepes. Garang asem iku dak iwake ra ketok. Ngono kok. Perut ah. Ini loh Kang. Kang pas nak pasar iki mau aku ah. Jelalale aku kudu pipis. Oleh bung-bungan nang pasar Bantak kok. Kan pipis endi? Coy kono aku kan mlebu ah. Suake kebelet ya Kang. Aku bujuk-bujuk terus aku mlebu. Langsung terjadi pengaturan aku. Pengaturan itu apa? Anu pipis nguroi lho aku langsung suake kebelet ya betah. Ora ngono Kang sedelo aku digruduk ana mak-mak mbok-mbok do teko kabeh. Pak, karepe piye karepe iku piye? Longok. Piye Bu? Iki khusus wong wedok iki khusus wanita karep menang piye? Apa ngejak tak anu kowe gelet piye? Khusus wanita. Lu ngalong aku mlebu. Saking gugupku nganti sing kelas setting nganti ora kan parake malah teles kabeh sidane kataku. Lho. Aku dubar to mbok-mbok iku iki khusus wanita. Saking bingunge aku terus ngenjapa ngene. Ya padha ya, mbok iki ya khusus go wanita. Karo nyekel nganu aku terus aku ngomong, iki ya khusus go wanita. Ngono.